bing dumadi menawi paduka estu kepengin inggih menika manggih tentreming swasana Gus. Monggo matur dhumateng Semar. Paring dawuh dhumateng Semar Ndara. Wah. Kakang Semar. Apa gunane Bratasena ngregem panguwasa? Kemul kasugihan lemek kamulyan. Yen to ngingeti para kawula kang rikalungguhan samangko sasar susur tumindake. Ora ngerti ndi salah ndi bener. Ora ngerti ndi kalah ndi karom watone ketok. Monto ya kuwi sing diuntal marang para kawula. Wah. Bratasena minangka satriya mangsa isin Kakang Semar. Pancen rikalenggan samangke. Jagate sampun sepuh, bumine sampun rapuh. Kabukten kahanan ingkang sarwi trenyuh paribasan banjir tangis udan luh. Para kawula poyang payingan kasempya ing aradan awit saking rusak ing alam. Banjir bandang rajang nyawane wong pirang-pirang, lindhu prakempa nyendal uripe manungsa. Gunung jebluk mbabar pagebluk den. Paduka minangka satriya sat menika jagat triya menika sumanggem. Sanggemaning jagat wonten pundhaking panjenengan. Panjenengan ingkang kedah ngluwari renteng para kawula ing Madyapada. Lajeng pikajeng paduka kados pundi Ndara? Bratasena ora kepengin kuwi mau duweni aji jaya kawijayan guna kasatikan. Nanging Bratasena kepengin weruh medharing ilmu kasampurna jati. Ilmu sastra Jindra yuning ratangruating diyu. Saka bebles rasaku manteping atiku. Aku kepengin nyuwun beblesing ilmu yuning ratangruating diyu ana ing durna bapakku. Pangestana laku Semar. Aku bakaling saka limbon jaluk medharing ilmu kasampurnan. Jaluk medharing ilmu yuning ratangruating diyu. Meguru menika pathokanipun wonten tembang pucung. Ngilmu niku kalakoning kanthi laku lekasing kelawan kas, tegese kas nyantosani. Setya budya pangekesing durangkara. Yen sampun mantep bebles raos panjenengan kepengin meguru ilmu kasampurnan, mangtindaken murih Yuwana Basuki Niskala mboten wonten alangan setunggal napa Gus.